Berarti budal saka Bojonegoro Bojonegoro kono jam piro mau? Setengah 6. Tekan kene jam? Suwe juga. Tadi no komang kesowan atri. Tak kira lek Pak sapa kae sing anake rada anu kae sapa kae kan tau janji jare sak anak sak bojone ame gore tak kira lek kuwi. Yo kita Sapa sing tau rada kocelok anake sapa kae? Yo lemu Pak Anu. Pak Nova. Ah, Pak Nova. Wis apik to bocahe? Gua jere kok balik nang ngono iki jere. Lah salah wis gelem anu ya malah terus meneng blas lah. Mangsane segampang iku apa? One mergawe bereng to wisane yo. Lah iya lah terus meneng plok lah. Wong urung diresiki sekabehane lah bekase apa ora isik manggon kabeh lah dalan wis ana urung ketutup. Iya. Sedangkan aku narik sing terakhir saka kene iku mesti teni nggon barungan kae nemen. Pas malam Rebu Pon nek gak salah wonge tas teko kene malah aku narik. Lah iya guys. Penak terus gelem metu gelem mergawe. Iki balik nang to, Nah, terus meneng wae yo. Mosok aku kongkon ngene-ngene engko darani aku golek-golek malah repot to. Nggih, nggih. Wong sing do duwe kajat kan ning kono sing duwe kepentingan. Mosok tiap hari aku kudu menehi saran ngene kan seharusnya sing berkepentingan dhewe sing iso mikir. Terus ini kan kok. Bukane aku sing menehi kudu rene kudu. Lah engko malah repot yo aku ora dodol lomboke. Masalah apa campur-campur nih Pak. Nggih saka njaba ya saka lingkungan. Iku masalah sing repot kuwi. Kowe to kemarin. Jadi mari jane. Tapi terus lali. Ono tambah ngono kuwi kok itu dalane kok terus apa kasarane kan. Apa itu karuan Semarang senang ya. Ini lagi baru mulai terus balik nang Kalimantan. Iya. Nah. Ah ora tau telepon aku saiki. Ora baru saiki yo melok rene. Kalau aja balik mungkin ya melok rene. Ini apa gawe urus kakak melok Kalimantan. Tapi ra oleh wong dhewe rong sapa-sapa. Bisa ora? Apa ya? Yo urip ini kono. Dulu awake bareng apik to wis ora. Wong ngono. Ya sing penting angger atine wis nyaman, wis iku wis iso nata atine ya insyaallah mudah-mudahan iso njalur. Tapi wong pakan kae wonge yo ndablek ngono kae. Kadang-kadang kandhanane yo angel. Wongane terus gelem metu. Terus gawe bareng jane. Itu kok ngomong-ngomong jere lan balen.